Goyang lagi ya Bunda. Yo, asik cok. Hai. Silver maju Bunda. Ayo Bu RT. He ah he he. He ah he he. Ayo Bu RT sama opungnya. Ayo. Ayo opung goyang. Sliramu nglarani ati ati tato wis ra bisa ditambani Mripat iki wis tawara tak keteni yen tawara sliramu jejer dheweke andung tresno umbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milio pilih aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali apa gawe kelanding rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali wong gawe ngelani rasa rasa tresno sliramu ra iso njaga
Masih melayani permintaan Ibu RT ada kembang rawe. Aku ora bisa ditambani. Kembang rawe. Masih permintaan dari Bunda RT ada kembang rawe. Ya, ya. Oh, asik deh. Ayo Mas Kepio. Cek. Pak RT, monggo Pak RT. Saya suwe. Bapak RT, monggo Pak RT. Joget iki. Banjur ngomong Mas. Monggo Pak RT. Ya. Yang mana Bu RT-nya? Hei. Wong senengan jane dhewe. Yang mana Bu RT? Lungguh jejer saben dina. Saya suwe. Monggo Pak RT. Mas Kepio. Banjur ngomong Mas. Banjur ngomong Mas Kepio. Jaja jaja. Iya oh. Kembang kejubung. Asik, asik.
kasih Bu RT. Terima kasih Bu RT. Spesial buat ibu-ibu, ayo. Ya madu koro. Bapak-bapak bersama.
matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Kirang Patutan. langkung ngapunten.